panjenengan sampun amirsani tari gebiar reok setia kawan nggih. Pagelaran ingkang angka 1 sampun saweteng dalemipun Bapak Wayutiroi dusun Karanglo Sumberkari sekeluarga. Pagelaran salajengipun para rawuh panjenengan roti amirsani selingan nggih saking keluarga besar reok setia kawan nggih. Bantengan original sesarengan reok setia kawan Bapak Jai saka Kalipipi Sugeng Siang para rawuh Sugeng amirsani Mamang medali bantengan saweteng dalemipun Bapak Wayutiroi dusun Sumberkari Karanglo sekeluarga diringi gending meduran salam kerong Mama Dados ya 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 yo
Bandengan nggih lagi viral saking keluarga besar yang setia kawan original Bapak Jai saka Kalipipi nggih. Pagelarane kakang keloro sampun saweteng dalemipun Bapak Wayu Diroi sekeluarga lan khusus agawe margya rawuhipun para tamu Kakung Putri lan panjenengan sedaya nggih. Biar tambah gayeng nggih, tambah meriah bandengan. Kula sekani gending-gending tapi saderengipun kula sekani gending nggih monggo Putra Waya Bapak Wayu Diroi Ibu Wayu Diroi ditumpakno bandengan nggih sareng derek-derekipun utawi ponak-ponakanipun nggih. Nggih. Kalian kula sekani gending pambuka nggih. Mama nggih dalem. Niki wonten gending nggih saking Bapak Santok duwike 10.000 nggih. Njaluk gending napa teruse Mama kaliman Pak Jai terus nggih disukani sing penak mawon. Soale dulur-dulur Karanglun niki seneng lagune Mama Kendang Kementul keliru Kendang Kempul Banyuwangi nggih. Disukani gending lawas mawon Mama sakniki lagi viral malih. Nggih menika gending napa Mama? Petetan nggih arep riyaya nandur petetan sing apik-apik. Yo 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 oh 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 do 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 do
Jo. Petetan nggih gending tangga tani bandengan nggih saking keluarga besar Yok Setiakawan nggih menika gending terlahir niki wonten pamunduta saking Cak Saiful mangke kula pinangkani lek teng wonten tari Srimpi Sekar Jatilan mergi niki waktune didum soalé niki mangke reoke sak campur sari niki damel sambutan nggih amargi waktu sampun cukup ayun ger bandengi bali-bali nang panggonane kene iring-iring nang dusun Karanglo tak jaleno gending bar jabar Madura yo alon-alon ya nak. Lek dadi bandengan sing hati-hati niki arek cilik akeh aja kaya reok liyane wis balik metu ndak iso ditabuhi. Wis gak seneng Pak Jai nggih. Wis balik kono. Karepe dhewe lek kene arek cilik sakno nggih. Larangan areke kalian bandenge ayo wis balik. Nggih mangkaten para rawuh nggih Pak Jai niku sportif nggih. Dadi lek nyambut gawe lek kebabas ya ora seneng nggih. Kan ngoten. Nggih para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran salajengipun tari Srimpi Sekar Jatilan Sugeng Siang para rawuh sugeng ngamirsani impen-impenan Mama Toto.
Srimpi Sekar Jatilan nggih pagelaran ingkang angka 3 sampun saweteng dalemipun Bapak Wayudi Roy Ibu Roy Wayudi Dusun Sumbersari Sumberkari Karanglo nggih siang menika disyuting serangan artis Mas Eko ke Dawan Lor Sukodono Lumajang ugi kolaborasi sesarengan Rahayu Audio Sound System Mas Hafid saking Jakarta Tempel Lumajang nggih tari Srimpi Sekar Jatilan kula sukani gending-gending para rawuh pambukane gending niki wonten request lagu saking Cak Saipul Bakul Sengon sak Kabupaten Lumajang nggih ngersake gending duwike 20.000 apa 15.000 niki nggih. Iming-iming mama-mama muda gendinge dangdut iming-iming sumangga akang kendang ditarik nggih.
pamundutan gending saking Cak Saiful sing duwe bakul sengon sak Lumajang. Nggih, monggo niku nggih. Semoga nggih iki minangkani gending. Aduh, gendingnya akeh. Nggih. Iki minangkani gending saking Bapak Dasin utawi Bapak Dosin nggih, gendinge meduran duwike 20.000 Mama. Ngersakake gending nok cornokan. Nggih, semoga akan gendang ditarik. Yo. Iya ngono ayo digoyang alon-alon Duk. Dek Joko. Iya mama. Ngadeg, Dek. Ya kau ada marah mama. Ada apa mama? Dan malah. Aduh. Iya. Cara kuat. Ada mana Joko? Iya mama. Aduh tangkap mak nih. Kau
Nok cornokan nggih gending ingkang angka loro pamundutan saking Bapak Dosin niki wonten pamundutan malih Mama saking Mas Suno nggih. Gendinge papat cacahe lek mboten nutut kula pinanggani mangke dalu nggih Bapak Mas Suno nggih. Duwike 100.000 ngersakake gending kembang galengan kangen Banyuwangi kanggo rika kalian gending dangdut gala-gala. Monggo menawi Mas Krisna ayo gala-gala nyoba nggih dikasih dangdut. Insyaallah niki ngapunten nggih Mas Suno niki reoke mantun niki ngarak nggih. Mangke wonten sambutane dadi dibagi nggih. Cik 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 cik. Cik cik. Cik Cik cik. Cik cik. cik loh. Cik cik cik.
cik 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 loh wis cik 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 ha Halo, halo. Nggih. Nggih. Wis tenang nggih Mas Habib. Pancen tiyang nyambut gawe niku mboten gampang. Sing penting sabar nerima. Monggo dilanjut nggih. Monggo dilanjut lagune nggih. Nek ndak anu ya dangdut. Ya ora apa-apa ayo kendange Mas tenang. Yo.
nggih gending dangdut pamundhuta saking Mas Suno nggih menika gending telahir teng wonten tari Srimpi Sekar Jati lan iki mangke dipinangkani lek teng rampak kalian pambuka campur sari nggih lek sik wonten mangke dalu lek iki nggih nggih ayo amargi waktu sampun cukup ayo Duk digoyang-goyang alon-alon dusun Karangloyo. Kapiyarsa jaranipun lira bai sakodaya. Gelegar muncule para wadya bala para sambaya senengane adik cilik-cilik angkara Jaka Kentari rompok bareng saking keluarga besar yang setia kawan Bapak Jai saka kali Sugeng Siang para rawuh Sugeng ngamirsani yo Aku Sungguh tali satu dikepiak alon-alon tali Banati Ayo ada sing londo pas
tole Leo si semprol juga pihak alon-alon tole Yo yo. out ya kalian tole cili out ya ayo le out out ya out Dikepia alan-alan tole suka tole green tea yo Awas, alon-alon bawa kelakon yo ge. panas iya oh la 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 iya tole glunting digantia alan-alan tole penantang penenteng tole aus Awas, Cak Suki kena.
Ya, oh, lah. Yo. Ayo gun, dijajal lawan alon bokong iya nau. Wadah. Sangga tali-tali kucang ganteng dewe. Ya. Yo. Yo, le ulu goyang dah. Awas. Hop. Kubra. Tari rampak barong samboyo setia kawan nggih. Ake cacahe 6 maceme sampun sowan teng dalemipun Bapak Wahyudi Roy Ibu Roy Wahyudi sekeluarga saking dusun Sumberkari Desa Karangelo Kunir Lumajang nggih. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan Rahayu Audio Sound System saking Jakarta Tempe Lumajang kagunganipun Mas Hafid nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan sesarengan artis production video syuting Mas Eko Uki saking Jawan Lor Sukodono, promotor Mas Arsa sesarengan Mas Ardi sesarengan Mas Oi, 3 personil nggih.
Ing siang menika niki wonten pamundutan Mama gending saking Mas Suno. Saking Karanglo paling Mama niki gendinge kantun 3. Niki wonten pamundutan malih Mama saking Bapak tuan rumah nggih, Bapak Wahyudi Roy, Ibu Roy Wahyudi. Niki sambutane boten siang niki boten didamel sambutan Mama, mangke dalu terose. Tapi lagu telu iki Mama dinyanyekno kabeh. Ngoten nggih, mantun niki mantun tari rampak budal iring-iring kabeh Mama. Nggih, gending ingkang angka 1 Mama, jajal dikekno nyang genduk Feni dikeki. Kanggo rika Mama. Tetos. Lakoni kanggo
Nggih, itu satu tebang kangge teng wontene tari rampak barong Samboyo Setia Kawan. Nggih. Dan untuk lagu yang kedua di sini masih akan dibawakan oleh Mama Tunambi. Lagu Nilawas Nemen Mama, Kendang Kempul Banyuwangi, Kembyang Galengan Mama Tetos. Thank
Nggih, menika gending ingkang angka loro. Kari sak gending Mama, dikai gending kendang kempul Banyuwangi, jajal genduk seni suwe dak tau melok Mama, dikai gending kangen Banyuwangi Mama. Dados. Joget ya nak, ayo, ayo Jo, ayo ngadeg, pada joget kabeh, yo, pirang windu, lawase, ayo joget Banjae, ayo, sing tau samsamya, pirang panenan, suwene sun nyangga angonan, niki walase sing tau senteni gawe mringane ati mangga ison urip mulya duwe nama duwe raka sing kira lila mandyan kadang serang bebane rika yo,
nggih. Inggih menika gending ingkang angka 3 pamundutan saking Mas Suno nggih menika gending telahir. Teng wonten tari rampak barong Samboyo setia kawan eling. Rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih ndang budal iring-iring. Tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Wahyudi Roy, Ibu Roy Wahyudi kita saged kepanggihan malih mangke dalu dengan keluarga besar Reok Setia Kawan yang lebih meriah. Dan terima kasih kepada Rahayu Audio Sound System saking Jakarta Tempel Lumajang kagunganipun Mas Hafid. Terima kasih atas kerjasamanya dan terima kasih kepada artis production video syuting Mas Eka Oke Dawan Lor Sukodono. Terima kasih atas kerjasamanya. Aile rampai bali-bali nang panggonane. Yo! Au!